Bisa lagi. Ikang borot soal perubahan modal saking gua kencono. Ya pasti kaya, pasti berubah, pasti galau. Para nih perahu dalam berani ikang beda. Pasti doakan dari seniman kita. Brodok tanpa larapan Prabu Teleng Srengenge jejuluk Pangeran Sunda awon awet asale saka jagat Sunda luhur Teleng Srengenge ape kali kami takkan jadi seniman kita Mas Bondan Sujati Koko e apa lajal ora kelompok ati bagus ora ati nom dasare kasra kasakten dule sakti ondro kuno merapi rosaya pabukut peraga toperan gerit beli duwe yo heha lo bujole ngapa pak koroncel akarok sili tanti yudhati heh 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 lo Hey! Hey! Hey!
Thank you.
Oh,
Prabu Celeng Sergi. Ijil sapa alas roba itu. Satrio ingkang urip salas roba Setimandra Gunung Prawiro Jaya Paugun. Mireng tegang arep-arep ujaring mbok kakul sinambi ora. Pawarta ingkang binandhung ing Karna. Menawi putri kediri kang asma Dewi Sanggalang Indra Sadyayu kaluh Candra Pirana. Masang patem boyo. Sapa wae ingkang bisa nganakake tontonan kang durung nate ana yaiku bakal disuwitan ing sang dewi. Prabu Celeng Sergi Sigra medal saking alas Prabar pijil sapa kethono. Kepengin ugi kelawan Dewi Sangga lagi. Dampiak-dampiak barisane Candra kaya rombi jolo niki. Wonten kemis miring ing alas roba kemampak lakune prajurit kundha saking bandaraya andhanipun Prabu Kulawana Sewantono. Yo.
Jaya Jayanti bagi aku.
Jairo Risan. Sudarsono dahar nalirangnya anjing. Anik kota berbicara hati untuk merapa mujer mujer yang sotemahan rapat ojo wangkono wus yo ayo prabu cereng sregi tanjo naik Thank you.
Dirgahayu Joko Tonowi Jaya-jaya di bangga kuduk kini Sejak ini lo tak
Yeah.